Wilujeng sonten pepanggihan kalian kula sak kanca. Matur sembah nuwun kedalipun pun paringaken kumateng kula sak kanca. Nggenipun caos panglipur wonten siang punika nderek pingah nderek suka wari suka. Atur panglipur wonten sonten makarya sesarengan kalian Anjani. Entertainment ugi Anjani Audio Sound System makarya iki. Dokumentasi Anjani.
Monggo Mas Marti.